Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di YouTube channel Digris. Gimana kabar teman-teman? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Dan ini aku lagi neng rumah panean teman-teman. Ini baru ngeterne apa wi bakso karo tepo teko omah Kidul rumah Banjarjo Ngariboyo. Lagi puasa terakhir. Ini kok wis malam takbiran teman-teman ya. Nah, di suasana rumah di Panean teman-teman. Iki aku nang omah karo mbahku. Iki adikku ibuku metu nang pasar sayur. Lah jengke aku yo digawani anu tonton madu mongso. Leh gawe mbahku. Wis pakai kita tinggal water-water. Ini nggak madu mongso ya? Oke. Hah? Hirang-hirang putol ini. Apa? Mau mangan. Mengaca yang lain. Yang ko. Sambut dari aku ya ke wising kayak. Apa? Sambut dari aku wising kayak. Enggak baik ini. Ora sawajan. Mulai. Lang kayak dengi. Hah? Lang kayak dengi. Nang kaya kayak gini. Berasnya nah, beras ketan lang kayak dengi. Dan kayak bat. Pasti yang kayak gini esok. Ada yang langgawa tekoan dengi. Mah kidul ini ketan dengi. Aku tuh banggo. Ora. Banggo. Terus jangan tukunya basumi 2 kilo rang. Kayak gue buat sakalai cek anu kayak curah cek ajak makmu aja murah aja ada nenek makin orang kali aja aku lari orangnya terus tiba ibu Sri kono nggak tahu ya itu kalau kita ireng Terus mepet cedak menetu aku. Aku aja nang saya agak ketuku iki basumi. Pagi gani karo basumi. Ini tak gawe saiki wis nang mbok. Panganane pirang-pirang kok. Panjo barang pirang kae ya. Saiki iki gawe ya. Ya kowe ora mbok ngono. Ora iki tinggo anu iki. Tak gawa engko. Iya engko karo. Tak gawa iki. Mbok mulang kae. Hah? Gak. Nggih pentol nggih. Pentol ya apa tepo. Mbok tepo lan kae mbokmu. Heeh. Jangan di mbokmu. Pancanan pelang-pelang yang kae saiki tak kene. Kalau data di pun
Iya ini ayo. Terus piye Abi Pro ne? Abi Pro ne piye? Aku yang jajan masih. Gong. Nek kan aku duwe akun loro ae. Sisi toke jane wis $1. Iya. Tapi lali rong kita anu, talbone akun pembayaran. Akan aku iki gaya anyar iki. Sing dikiris. Heeh. Sak monet tuh wis. Tapi urung enek apa wi? Sing metu konten sing berbayar lho, Mas. Urung. Hah? Sithik. Tapi kudu anu Mas, kudu upload terus nih. Nek YouTube ya angel ya YouTube. Angel YouTube ya. Aku YouTube tanggo hiburan tok ae. Nggo dokumentasi tok ae. Heeh. Hah? Wis langsung tangan ae Mas. Ribet. Wis gede-gede apa? Wis lancar kok tripod kok apa? Hah? Iya. Tapi lek FB Pro wong-wong gawe konten nyeleneh kok sing ndelok akeh. Wong sing sawah kuwi lho. Iya. Ibu-ibu to. Sawah ndelok yo akeh. Ayo. Ini sawah ini ya. Jajal lah Mas. Joget-joget to. Iya. Hei ya. Dia taya. Napa? Terus stres. Karep lanang. Apa dawet ya? Dawet di madu mongso. Enggak nih Oh. bohong ya. Iya. Kalau mau soalnya. Satu sumuk lho iki lho. Tak uripne. Ning kene mendung tapi rada sumuk. Sesuk wis salat Id. Sesuk wis salat Idul Fitri rek ning omahku Banjarjo kuwi mubenge sesuk. Tapi lek ning omah kene mubenge tanggal 1. Jadi Wis lho iki sampai tekan kene sik videoku. Video wis apa adanya seharianku wis muga-muga wis teman-temanku yo diparingi kesehatan kabeh, diparingi kelancaran. Oke, terima kasih. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.